aja turu sore kaki ana dewa ngangklang jagat nyangking bokor kahancanane isine tuh ngoto tolak sandang kalahawan yaiku pakaian nipun wong melek sabarna rimo sekut lembo patut nyoto satmi koprak ati dimas lestari yo tandi lopi saklare Kutik garwanipun ingsun wong ayu dalem Kang Mas Bokil sauntara anggonku ninggalake sliramu aku ngupadi
Tidang kencana Mas wong ayu pirang-pirang dina gantalan minggu nganti gantalan sasi ning ora entuk gawe wong ayu tidange mrucut wong ayu. Diajeng Tuti tresnaku marang sliramu kuwi lair tulusing batin bebasan nganti kaya wong kedanan marang sliramu wong ayu. Pokoke yen ra Tuti aku ora. Tenan apa ora lho? Tenan wong ayu. Sliramu ki tak umpamane kembang wong ayu. Aku dadi kembang. Pun kakang bakal dadi kumbange wong ayu. Umpama aku dadi kompor. Aku kan dadi jarate nangkring terus wong ayu. Iya. Mula sliramu ki ngersake apa bakal tak pinangkani waton ora kudu ning lintang kawan rembulan wong ayu. Manut ya wong ayu, wong ayu. Aku manut Mas. Lamat wis ngaton lejane Tutik nggih Kang wong Mas. kok ayune kaya ngene gemoing yen disawang jan nyenengke. Kandhane Rambutmu iki lho wong ayu rambutku piye? cemeng keladuk wilis. Heeh. Alismu nanggal sepisan mesti bar bayaran. Bangkeamu wong ayu nak wondas Sing sapa? das erik. Yen basangut membo patut nyoto canmika praati nimas lestariyo tanli iki sinden sing tengah kuwi coba giling terus nyapupung tanggapan kok ya nano nano ya no nano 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 ya gendong kemana-mana matur sembah nuwun kadang campur sari jelas nada.
kuku sing dupa kumalun ngenenging biasa ngapeke kawengku sagung jajan suling bambu nanging sanget angikipi sang resi kaneka putra tansah marep pamoring suksma sinumaya winaya tenasepi Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kunjung dumateng sayaning para lenggah, para tamu kakung piwah putri, sesepuh, pini sepuh, aji sepuh ingkang satu kinurmatan. Langkung-langkung dumateng Pamengku wilayah Bapak Ketua RT, Bapak Ketua RW setempat beserta jajarannya saya hormati. Among tamu, among sinoman, ibu-ibu pramusaji, segenap panitia pasukan batik, lumebaripun dumateng sedaya sutresnaning budaya Jawi campur sari. Ngaturaken wilujeng siang, juga pepanggihan sinarengan kadang-kadang campur sari jelas nada. Pangarso dene panjenengan Bapak Teguh utawi Mbah Kancing, kasepuhan utai koordinator Mas Mustaqim Mijil saking telatah Jalan Haji Taib Kedaung Pamulang Tangerang Selatan. Makarya senarengan Raja Wali Audio Sound Pondang. Oke, itu bergerakan langsung lumantar dua channel sekaligus, cerah foto dan juga kancil jelas nada channel. Kalau dengan sang mereka sowan atau pakromatan tinimbalan dawuh juragane bakso Mas Giyanto darasan Ibu Ela Nurhayati ingkang sampun kepareng ngunduh mantu putra kinasih nggih menika Bagus Erlan Febrianto sarjana manajemen ingkang sampun kalampahan dhaup kalian Diayu Esti Dwi Wahyuni putri saking penyalipun Bapak Suwali darasan Ibu Siti Rohani mugia kagem pengantin kekalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warohmah enggal dipun paring momongan ingkang soleh ugi solehah amin. Bapak Ibu para lenggah para tamu ingkang satu kinurmatan swanipun campur sari jelas nada siningkuyung catur Widowati sindanipun sekawan Pak Giyanto sesuai permintaan kami perkenalkan
perkenalkan satu persatu Kadang Seniwati ingkang nyengguyung jelas nada. Pinggir piyambak Seniwati mijil saking tlatah Lampung, Sumatera. Sawanipun Dayu Lufiana Dewi Bogelwati. Sekian siang Pak De Bogel, long time no see, kita tidak berjumpa ya. Thank you. Yes. Aku isin tak jae ning kene iki. Isin karo sapa? Tonggo kabeh. Mas Sri, Mbak Sri pita. Lah iki Mas Ri. Lah iya. Aku kenal to. Lho Mas Sri kok ya ora kenal piye to kuwi? CS. Awit zaman Mas Sri rung sukses aku wis ngerti. Bos kabeh iki. Heeh, bos bakso, bos travel, bos ayam. Wah, kene iki jantenan Lah kok. kene iki apa bos kok? Aku ya bos, Bos apa? Moro Tresno. Ora tau nanggap. Lah aku saiki khusus ngono kok jalure. Penake Cahayu Sinengguyung Kadang Seniwati mijil saking tlatah Cilacap Jawa Tengah. Sawanipun Dayu Ragil Saputri Bogelwati. Larak disampirke ae cerang lan nyampirke. Yo mas timbul sigarane jadi orang jangan sombong. Sini jaluk kopi karo sing nyuting. Selamat siang Cahayu. Siang sayang. Piye kabar? Alhamdulillah. Cek penak-penake ta. Iya penak, pokoknya semua masih aman terkendali ya. Kaya ngene we sing ngidam-ngidamke akeh lho. Iya aku roh, sapa wae. Angger nek ragil ngono wis. Tenan kok. Wingi pentas ning daerah Jakarta kono ki requestan ragil. Saiki do gawe kaos. Masa? Iya, Apa kaosnya terus? ragil lopes. Oh, lah. Biyen kancaku penyanyi yo gawe Epa Lopes nih terus iblas kayaknya. Hilang karepe dhewe. Wis ganti Bogel. Kowe kaya ngono, ragil lopes paling setahun. Bari mundur teratur doane. Sinambung Kadang Seniwati salajengipun mijil saking tlatah Sragen Asri. Sawanipun Dayu Tri Hastuti Bogelwati. Ngopo lho, Mbak? Bogel jogetnya sampe ngono banget iki ngopo ngono lho. Sekarane kendang kuwi ngono ngajak joget. Mosok tak Bogel bosok gatel. Piye mau? Piye? Bogel benya bosok. ning ya ora dadi apa aku ngomong ya Allah. Kon ngomong bocah-bocah kuwi. Ya terus tunggal Kadang Seniwati kang nyengguyung jelas nada. Seniwati mijil saking tlatah Magetan Jawa Timur. Saniki pindah wonten Sragen. Masyaallah perkara di syuting kok nyingkirke MC. Iki lho bocahe. Fani Ratnasari Bogelwati. Iki lho bocahe. Salah satu penyanyi yang capek sebenarnya, Pak. Nggak kayak penyanyi-penyanyi yang lain itu nenek omah nganggur. Betulnya dilerenke ya. Lah iya. Demi masa depan
arep pengen munggah haji nunggu 13 tahun. Direwangi esuk meruput bengi prepare. Amin. Enak aja. Ya muga-muga kasembatan apa sing mbok sedya cahya ya anake. Kula piyambak pangandali wara Ki Bogel Hadi Prayitna ingkang mijil saking Prabu Sukawati Sragen Asri. Saking pemanggungan jelas nada Raja Wali Cerah Foto Kancil Senada Channel ngaturaken wilujeng siang sugeng rawuh sugeng lenggahan kanthi sekeca senabing laras campur sari jelas nada untuk Anda semuanya. Calon manten kuwi le. Karo iki no. Iya ampun. Sidake apa piye? Aja ngawur. Maksudnya calon manten iki calon manten. Oh ngono ya. Ya muga-muga samawa. Nanggape awake dhewe lho kuwi. Apa dijak? Dijak. Dina Rebo kok. Aku iso. Miak sepening swasana jelas nada badhe ngaturaken atur pambuka lumantar kelagon manut you and me. Pasukan jelas nada Mas Pur. iki diwiwiti saka lulu maju salahmu anggon pinggir dhewe penyanyi iki nang tengah nek ra gelem maju dhewe kok Iya iya. ayo maju jalan menuju ke tempatnya Mas Gianto Mas Gianto. ke juragane bakso Oh, siap-siap bos. yo nano nano Mugianto berkahi. Ayo.
Pur iki Pak Gianto. Pak Gianto. Oh alah bocah. Sing perawan sik gini sing perawan. Cilikane lahir ning kene kok bedane Pak Pur karo Pak Gianto ora ngerti. Salaman. Cilikane sing ngomong Mas Gianto kok. Pak Jaluk. Salaman. Pak Jaluk Pitra ngono. Ora ngono. Lan wong kene sing ngedusi pas cilik piye. Isin coy, aku tak mulai lah. Hati-hati. Ayo dintekke. Ya wis. Lu itu. Enggak. Nano Nyapa? nano. Mokianto berkah. Lanjut Pak De. Ini udah sama. Lah kok aku tadi kisinan ya. Kamu Maksudnya salting aku ya? harap ngomong heeh. Kamu Atur salting sembah ya? nuwun. Aku kok entoke 50 sampean Gak apa-apa. Mangewu Ya kan beto. kamu perawan sendiri. Oh iya, ya kan? yang lainnya janda. Hah? Mokianto berkah. Matur sembah nuwun kadang-kadang campur sari jelas nada kepareng katur pinangka katur pambuka lumantar lelagon setya tuhu. Kakantun kagem Pati Kuwarso 71 saya bergoyang. Mister
monggo mriki lho jumeneng mriki lho. Penyanyi kan mriku. Edan ya. Karanganyar bergoyang pasir. napa niki Pak De? Tembang kangen. Tembang kangen sing nyanyi Lulu nggih. Sing nyanyi Lulu. Maju Lulu. Ayo ya ampun. Ayo Lu. Pemujiku moga bisa urip sak lawase. Maning oyo. Lulu maju ngene kae. Jelas nada lo iki. Sampai
Nggih, sampun ngatur menika mau tembang kangen Pak De, Bokel. Ayo dong. Woi. Goyang deh lulus.
Aku saiki salut karo kowe lho. Kenapa? Dandananmu sayu. Wis. Suaramu ya sapek, lagu yo. Monggo Pak Adi Kumi. Terima kasih banyak. Kuwi nek cara lulu omsete penjualane Pak Kumis ki melesat. Tenang. Angger bareng nyawari sawo. Makin tenang. Tambah melesat ya Allah. Dono kuwi ora lokane bakal kebak kok. Estu. Yo, berarti kok maneh no? Yo. Yo, terus ke. Ngendi? Catatan sajroning
hebatnya. Napa melih Pak Kumis? Pak Kumis gimana infonya Pak Kumis? Oh tenang, oh masih lagi. Lah pas kenapa Pak Kumis? Lagunya napa nih? Lagunya oh lagunya terserah. Bablaske napa melih sing kira sesideman kersa aku. Matuk to, budang kuwi nggih matuk to. Matuk. Kamu sini aja, Mas. Piyayi Karanganyar iki piyayi budaya. Kok gak seneng terlena. Terus apa kayak mau pasrah. Pasrah. Tenan, lagu-lagu sayang apa kata sejati lho. Jangan salah. Karanganyar iki piyayi budaya kok senengane gamelan. Gamelan terus ya berarti ya. Ndang ngebut-but. Iya iya. Catatan saja. Sosok jembreng deh. Ayo Mas Rindu. Asik. Oke tanda kebayang aku saking Boyolali. Joget kaya Mas Rido iki lho. Oh iya. Lepase kendang ngono kuwi. Iya, ya. Jogetmu pales. Aku wis fokus sama Pak Ade Kemis kok. Mas Rido ya? Kemis kok ya. Wong joget kok. Mas Rido gimana jogetnya Mas Rido? Enak. Jelas nada iki campur sari. Seneng apa sugih kowe. Ya lho. Nangkap jelas nada orang sugih apa iso? Orang kaya. Lemah ombo, Dik. Ayo. Yo. Nano. Apa jat aku? Ya kowe to? Masa ya aku meneh. Masa sih perasaan aku bar mangap e. Cah wedok njaluk menang terus kok. Urip pondok utang. Kowe tak lukoke. Omah. Intinya buat kamu aja, ntar bawa pulang. Kongkong. Udah tak bayar itu, tenang aja. Bapak Pocong. Oh, pocong, Nyak. Cikok mek neh. Nanu. Sak monten yang Kakung. Cangkemmu. Aduh. Wes ayo ngene ku ayo cangkem ki, Kong. Saya kecek. Ayo koyo ngene mu, cangkem ki. Cangkem apik Mas. Oh iya cangkeme apik ya Allah.
cangkemmu Marep ngendi? Marep nang ngendi? Mbak Bogel. Bodoh amat aku watuk. Aku arep watuk sing. Aku banget jam 8 munggah watuk. Sik lho aku. Terus Bobok syuting kene sing apik kene malah. Es terus. cangkemmu marep manduwo oh tak kira ki cangkemmu ngisor dhuwur. Ngono lho, Kong. Kong. Tutik kowe. Cangkeme ngisor dhuwur angger bathuk nono. Terus? sabamu ing sedrang Apik iki timbang Bogel. Napase cek jos jis iki. Oke, baik. pencokane Pripun pencok aku? Ngageh lho, Kong. Pencokanku ngageh lho, Kong. Mas, pencokane. Bodoh amat. pencokane Pripun pencokane? pencokane lambung kering Apik iki, Mas. Niki terus ditutup. Prapteng wis mo Si pocong Androno. Gawe podang kuning deh, Pak. Aduh, sletingku kok buka ae ta iki Ben ae. bareng cedak kakung ki Ben lho. isis malan. Esuk awan ning omah wis ora krasan gendang-gendut. Ora. Lagune napa, Kong? Ya podang Podang kuning, kuning. podang kuning kok cawi ngeyel. Podang kuning. Oh, podang kuning. Esuk awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang goleki Pak Yanto. Sing tak sayang. Moben-moben ngiterangan kongkone kerasa esuk awan nganti bengi. Yen diliyo kanyawa Greyang-greyang tak sawah Sing nyanyaku kalau kae tak suwun kok aja ngece. Podang kuning gawe pikirku seret ireng tak sawang tambah anise ibu bunga yen aku nyanding selirane sing nyanyaku esuk awan ning omah wis ora krak kendange tak dendang det sing taun halo lho muben mikir anggon Siluk. ora
Selasa esok awan nganti bengi Erik siap kalau kai sakun Ranyani rapat Sapunika sampun wancinipun badhe sahur. Nggih sapunika ingkang badhe sahur monggo tenaga tumindak kewajibanipun. Asleret ireng tak sawang manis ya ibu abungan yen kelakonnya anjing sireni Ekolane ekolane hei ha aku dos ati kepranan nadi calon maling iki. Nah, anggota sing jenenge maling iki. Lah ya ta? Konangan we. Konangan. Ya apa ora? Maling kuwi maling. Maling, Pak. Kuwi hati-hati. Maling. Awas hati-hati jemuran-jemuran, Pak. Mau anggota jelas nada enek sing jahit, enek penyiar radio, sing kerokan, sing rias, maling ya enek-enek Mas. sing maling iki sing jahit kayak mau dudu aku kira aku kene iki saking anyelku gretak kok malan Lah ya to. Konangan to. campur sari kok apike kaya ngene 8,5 juta lho iki Jenengan cedak-cedak pemean aku ngerti Mas. Apa? Nggo pesugihan to. modar kene aku nek joko daleman Mulakno cakil iki laris. lho gak ada apa-apa MC real Ya Allah ya. Yang kakung matur sembah nuwun nggih, sampun. lucu to masa kau nanggap lucu to sune matu nanggap wiwitane moji roji monggo Kong wiwitane andher sang peke priya bagus kang olah asmara sowan menyang kutha gedhe bendara terus ngokrom kula sing neruske Kong selendang kuning kang saking wukir monggo monggo Kong Oh, bacot nih Mbah Bokel. nggih kakung to mangrung marang bendara sang ya urung to nini iki kok langsung disigek wae terus masa sideman sang
Dindingane to rik. Sang Hyang guyu nangkep dhewe. Sang sepira to ki? Mangrung marang Bendara. Nanu. Dyah Sulistya pijer ngincangake alis. Iya terus no sesideman. Monggo Kum. Luwe becik patenon timbang perpisahan kenyokan Sulistya arep wangi samudana marang keluarga garwa lan putra. Cengkokmu apik lho. Tenan kok, bocah kok cengkoke jan demes. Kuwi ora seliring ning cengkok jenenge. Elok we lho. Bocah saya pinter, ayu. Enggak. Suarane ya apik, gedhe turuke. Apa maksudnya gede? Turuke. Aja cepet-cepet. Lah ya kowe iki suaramu apik, cengkokmu ya apik. Bocahe ya ayu. Gedhe turuke. Astagfirullah, taubat bogel. Ayo. Ya aja celindisan lho. Iya kok sik foto ya foto kok sik Dik, santai ya. Ya. Nano Urip ana kutha Sepanuwun Mas Rin, Mas Waryo, Mas Roy. Mana di mana anak kambing saya. apa wae senadyan sasideman mesti kasempatan. Long Indriya mangu-mangu mangungkung kanduan rimpang Mas? berleno tanpa kandin suaramu nggih tes Raja Wali Jos Jis asik jelas nada untuk anda semuanya spesial bagi keluarga besar Boyolali tersenyum juragan bakso senadyan
pen ana kamar ati sulit sering aku asing pen ana kadang-kadang jelas nada Bapak. Jelas nada wasik sini kaya kandang raja wali audio sekondang celah foto video syuting acil jelas nada tenor
setiaku oh hatiku kepingin ngelani iya aku lilo seliramu angklolo angkol 1 jam bersama dengan You and Me. Ayo monggo deh. Keluarga besar Jambon, Pak Yono. Monggo Pak. Parani dong, parani dong. Keluarga Jambon, Pak Yono, Besar Hubungan, Binara. Pak Kasimin. Ojo keluarga besar Mas Joko Suripto yang punya Pustikes Grup Sragen. Sragen Gondang, monggo. Hatiku
Suripto monggo. Hati keprang Sing kagungan Pusdikes Grup Ragen Gondang monggo. saya drutu Nyawiji. asranani sun pikat Ya, ya. lu tete jelas ada Si kucing. Si kucing. Yuk. Lah, lah. Oke, kelas kodok main tingkat ya. Kang Gondang, matur nuwun. Yuk. Monggo Bos Senarto. Bos Narto Bukit. Pak Ino monggo merapat Pak Ino. Ye. Hey. Pak Ino. Lolo. Jos. Ajo. Si kucing. Hey. Pak Ino monggo. Sugeng santan. Yuk. Mas Goke, matur nuwun. Sel. Mas Goke, Mas Ino, sedaya kemawon monggo. Rekutu jus. Tembang kangen. Kagem Mas Goke. Teman. Rekutu jos.
Joki. Besar Gondang monggo. Gondang Sragen. Mas Joko, Bos Joko ya. Monggo Mbah Demang. Joko Suripto, terima kasih monggo. Sing kagungan Pusdiskes Grup Sragen Gondang. Aduh.
tunggal ninggal katresnan nanti dilanjut ada Iya. dangdutnya. Oke. Oh, jombo Mas beliau Gojek. ambruk iki kok kajane. Iya. Pacak